Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur. Kowe iki opo iki? Cingo. Cingo. Hei, turan rendet. Ye? Oke, iki Pak Editor, Bu Guru dulu. Hidup itu indah jika kamu rajin ibadah. Dapat. Dapat tak duduke kata-kata jereke uripe indah mergo rajin ibadah. Weh, meledos nang Gunung Wilis. Karena ibadahnya apa, aduh. Eh. Amin. Halo, Bola? Halo. Bareng aku sekolah. Jason. Gurih. Oke. Mentere guru. Gue jenius padha ngoten. Apa? Mentere guru wae. Ndang nek. Gue mobil lho jare. Montorku ki disewa ya jare jos lho. Padha karo trail kok. Sutih apa su? Mbak. Halo. Perasaane nyukur pengendali to brut. Bosomu dikandani kamu panggah kuwi. Apa Leono? Ora ono, ono ya ndak ono tapi gini. Aja ngomong ngono ya, engko tak gundul. Gundul ya, Bung. Jare. Ora sadi bali iki. Te gundul maling klisi bos aja. Ora bales nek gundul. Eh. Sampai blureng atau gundul kan? Blureng. Jelas tak blureng ini lagi kok. Oh, jago ya. Cukurane wong kondang kok di blurengnya sesekali ndak apa-apa. Lah iya ya. Cukurane lek kowe ya. Nah, tadi rata-rata cede. Muridku. Muridku. Kok kapan lewat? Jadi, lek cukuran yang mau tuwek iki dhek pokoke wis mek papak, pinggir, tengah, dhuwur iki pokoke serata. Ngaruh tukel iki lho. Ngaruh genen. Di gasrat piye kuwi? Kaya kul, Pak Kentara ke lho, Pak. Oh iya. Cepak jenenge. Cepak. Iya. Iya. Kok gak duwe kuwi kok jenggo. Gendeng. Terus. Yo. Kita citen lho, Pak. Bolo. Tulis bolo. Dengan air Jordannya liwat deh. Kowe iki wong sing bojo mudik minggu melu dinas. Aku gitu. Heeh. Bagus toh. Heeh. Main lama lho. Main lama lho. Jagongan karo aku lah iya. Duwe ngaren aku ngono. Saiki ra dipitik toh. Enek cilik-cilik lho, Den. Kayane ati jago ati bojo pinter kok. Yo jelas. Iya. Jan boe dengan lugas dia mengakuinya itu fakta lah dia. Kita tuh kan SB soal. Lah kaya fene Tuan Miren dulu kayak, nanti gue memang kayak tenan dulu. So, kok kalo kayak pas sadok kayak. Kok kalo bah? Aku rasa.
Hur. Yo. Indah. Mbak cukur kayak kuwi mbak cek iki. Biasa. Kebetulan lo kayak gini. Kayak kan pengen mirin. Lah yang ngono. Indah. Sing cedek nyapa? Aku bengong ae, ramong paling pegel karo aku. Aku nggo trail. Aku dhisik jum. Yo yo. Tiba-tiba nutu. Tiba-tiba nutu jebacan wong kleru ae. Yo ngelak tau, Bro. Bar dolo cukuran cukup milih to jenenge golek sing ayu sing cukup. Berat, bolo berat. Nyatu spek baju. Iki ati iso kene tipis kayak kene kandel iki piye lho. Ora, aja ngene. Enggak, ngono lampure mati, Bos. Nggo. Nyapui dari kudu bisa. Rong. Kasih lagi. Mau tak bisa nih kalau dia. Dar. Iro, iro, iro. Iro. Dua iro. Ojo, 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 pak, ojo pak. Ya Allah. Manut ini pak, pak. Manut lek karo awakmu tenan, manut lek karo bojone lah, lah kudu muntal ae. Berat oh, salah ya gini bar aku cukur no pisan ya aku nanti duit tuh cukur no aku iya iya gratis oh. Gundul iya gratis gundul lah lah gundul apa bayar pak iya yeah. Masih di rumah nih balai lah gimana berak rumah kok rumah kemang suara motor kan kita orang rumah lo iki aku karo kok gundul tenan jar lho. Lho, pelanggane Mbak Nurul antri kabeh bolo lho. Enek pek lanan tok. Iki malah di bojo. Eh, kae yo. Kae loro kae. Aku yo grumun. Iki arep apa? Aku di Nurul lho mari. Iyo. Bukan apa kecuran jenenge ya, Pak ya? Iya. Kabul. Iku lek lagi nyukur gundul lagi cukuran. Tapi ndak gundul ndak sido. Iki cukuran koyo apatar engko ra ini koyo Hasan. Apa lho? Sik gundul kan pangga cukuran lah. Lah iki gak ngene iki. Lah iki ngene iki wis lur monggo sing sir arep potong, potong nang kene gratis. Potong apa? Sembarang, rambut. Gatel. Ngono kuwi asya kuwi. Asya kok gak ngono. Iki solusi ndak sik ndak busik tok piye, Mbak? Ora iso ya, aku sambo kabeh sembarang tak. Pak. Piye kowe, Rul? Solusi, Rul. Anu, busik, utuh busik. Solar bolo. Solar. Korepen kuwi. Wis penane ngono gudeg lah. Piye jalan gambar itu? Nggih, remon. Sing piye kuwi? Sing suwira kangge. Wah. Oh. Yo iki gowo. Apa betah suwira kangge? Apa iki? Iki kan wis sampe. Kuwi nggone ora ning kono, cuk. Ben kesan. Iki tamune bener pada kuwi itu meh. Ora lho iki digini cantong ngene lho, yo opo aku iki teko ndak ngerti tenan lho. Nek nang kene yo ndak khas. Nah, iki bungkus iki. Kuwi di dadi papat. Terus wis lebokne kono. Bareng ngono kok dikai banyu disusu-susu kan pengusane to. Karena lu busanin kok usuk neng. Ya kan, dalam bulan bulan lu nggak sadar. Kasap marah neng. Ya mau tuh. Ya asal.
Duduk, duduk, duduk. Bila tak cukur lah. Tak cukur. Aku nak gondrong. Gondrong. Gondrongnya. Singo, mung jare wong sari sini. Aku gelem sing. Ndek jejesannya to. Duwe. Jejesan banyak kan? Duwe. Kata kontan jejes berbuahnya akhirnya ndak botak. Lah gede jejes itu semua ngono kan. Lah sing jejesne rai to. Oh, bikin protein ini lho. Kondang. Sat lucu wi ya. Rambute bolot lho semprotan. Kabel lu sempas jane. Wetu opo nek teng. Par. Iye. Dan nek cukup njubut kuwi ambek ngono cukup. Wah, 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 wah.